Aku koi gumun wong-wong sing dosalah paham. Di rumah aja eh, langsung domencak-mencak dencak cangkeme. Di rumah aja matamu itu sek di rumah aja sing golek date sapa ae? Sing emang anak bojoku sapa sing baca celana ku sapa mbakmu ae piye? Ya Allah, ya ampun. Mbok yo sing tenang, ngono lho. Mbok lakoni wae durung wis mencak dencak kaya asu arep manak dapuranmu ngerti ora? Pemerintah ngokon kowe di rumah aja ki ora terus serta merta mertamotone merem ngerti ora. Mesthi ana solusine, mesthi ana tanggung jawab e. Ning sing sabar mergo pemerintah orang ngurusi dhapuranmu tok, ya kehanan Kahanan Indonesia saiki koyo ngene, makane to nek ngrungokke himbauan ki nggo kuping aja tetelan wajan, ya di rumah aja bukan berarti juk kowe dekem ndekem ning omah ora. Kan kowe jek entuk metu si nek keadaan darurat, keadaan penting dan kowe aja iso golek duit tapi tetep sing hati-hati gue masker aja nyekel sembarangan. Ngerti apa ora? Eh? Terus keadaan darurat bojomu pengen melahirkan, yo gue ning rumah sakit aja di rumah aja. Bojomu ki menungso, ora pitik ning gene harvest moon sing mbok enteni ngangker manak dhewe orang orang kaya ngono cara kerjane. Ya gitu? bu Mbok sing tenang, makane ngombe aqua sing akeh ben fokus. Aja ngombe aqua trimo gur nggo nelesi telakmu tok iki aja Kan yo jek okay toh artis-artis influencer nggawe penggalangan dana dialokasikan nggo nambah APD, nggo dokter, Yato. Terus dibagi nggo tuku sembako, digawe wong-wong sing kena dampak virus corona, ngono lho. Kene iki makhluk sosial, jiwa sosial kita di saat seperti ini tuh diperlukan, ngono lho. Kita ki ora mung gur egone tok sing maju ki orang. Mau sing sabar, sing tenang tapi tetap ojonya pelek, ke penyakit iki tetap waspada ngerti pura iki penyakit orang penyakit hahihi <tuh> sing bo umben tolak angin mari ngerti pura iki penyakit corona k o k r o r o n a Kakek aneh. ngerti pura kau iki ya Yo wes ndakin blas, nek jare koncoku, Hafiz Kalung wis in ndak masuk ngerti ora we. Cucup bun-bunan musan ya malah prek, kudu tutuh.